Mancing kene iki entuk apa? Kok ngene? Ya mbok menawa to, em. Wis kasep metu omah. Ning aku yo di ya mancing nang kene. Wedi-wedi apa? Wedi ya. Kabare kene iki ana LWW. Tau ge pesugihan lho kene iki. Iki mbok ora medeni wong kene iki wedi kok. Nek yo tenan, kabar iki ngono. Aku kuwi omeng jarane simbah-simbah kuwi kok mbiyen kene iki kondang. Kolong kuwi. Nah ya, wis yo gek mancing ya. Cah kurang ajar, semayan maninggal. Aku teko lagi. Mancing ninggal kancane, mulai di. Iru ngolah aku. Arep mulih aku lah. Panase wong ngene mancing ra entuk. Wah. Kowe iki lho piye? Oh, cindil. Warani kancane mah bali. Oh, titenan oi. Kuburamu lak ledakne. Wis ben, mulih ra apa-apa. Ngene aku ganti sing mancing. Nah. Anane kuwi ora usah protes ngapa ta? Kasper. Wis lah anane kuwi. Wih, edian lho pancing kutuk waduh lho. Semoga-moga boleh. Kondi ini. Wih, kondi. Om kancane mancing waktu teko. Cakupa. Coba? Leo cakupa. Mau di telepon ora iso. Wong pamete adus sok. Aduh sok rong jek kuwi juriyah. Jajan. Abot cek to, iki lho abot e ora jamak-jamak. Yo. Weh. Apa ta iki? Wedian. Waduh. Gila kok tahu. Padong. Lah yo. Mancing ke esuk lho ya. Aku karo Bagong mancing ati esuk. Wis kasep pamit mak aku lho aku. Ya aku nek nganti ora oleh iwak, lak yo disenani. Buruntuke gumpal kaya ngene iki. Nek
rasa pamit kok. Kok oh, diraloh loh itu. Iya. Batu lo piye? Kayak mati toh. Ya iya. Surat tujuh. Raloh duit. Mal bal kok ini. Bal apa? Koyong ini. Ya iya. Iya carane bal jadi duit. Bangel lo. Bal. Ini baik. Kowe karo kowe serasa kekurangan akal. Kowe gumbal iki untuk fit. Wis, ayo balik. Balik. Ayo.